urung diwidas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-musannifu rahimahullah, faqala al-musannifu al-imamu al-alimu Asy-Syaikh Al-Faqih Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi madatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari lid-darain amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatin nafli utawi iki bab nerangaken salat sunah. Akadus sunanir rawatibi ma'al faraidi al-witr. Utawi paling muakate pira-pira salat sunah ar-rawatibi kang rutin ma'al faraidi ing dalem sartane salat fardu iku al-witru setunggal salat witir, wa rakaatal fajri lan 2 rakaat salat fajar saderenge subuh, wa akaduhu malan utawi paling muakate kesunahan dari 2 salat ini, witir dan 2 rakaat salat fajar iki. Inda Malikin menurut Imam Malik wa Syafi'i dan Imam Syafi'i al-witru adalah salat witir. Wa inda Ahmad lan iku lan miturut Imam Ahmad iku rakaatal fajri. 2 rakaat salat fajar itu lebih utama daripada witir. Ma'attifaqihim ing dalam sartane padha-padha mufakat sapa para imam madzhab annahuma ing sak temene loro karone al-witir dan al-witru dan rakaatul fajri iku sunnatun sunnah hukume. Gak patek menantang ya bahasane. Padha-padha ra nglakoni. Gak apa-apa Mas, sebagai wawasan. Aku ngadeni ilmu. Ilmu kelangenan. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah al-witru utawi witir. Oh iki apun Mas, wajibun iku wajib. Wajib. Laisa ora ono apa iku witir bi fardin kelawan fardu ya. Nek Abu Hanifah ngomong wajib iku berarti miturut Imam liya sunnah muakkad. Ngono. Apa asih istilah wajib niki? Lah niki enten catatan kaki. Indahu miturut Imam Abu Hanifah iku menurut Imam Abu Hanifah anal fardhu sak temene perbuatan kang fardhu ma inggih menika perbuatan sabata kang tetep apa mah? Tetep niku maksude terkonfirmasi. Ada datanya bidalilin qot'iyin kelawan dalil kan qot'i pasti, la syubhata ingkang ora ana keraguan iku ingkang ora ana kekaburan iku maujudah fihi ing dalem dalil qot'i. Contone kas sholawatil khamsi kaya dene salat 5 waktu iku qot'i jelas dalilnya, wis melalui tradisi sing dilakoni Kanjeng Nabi bendinane ya didhawuhno ya dilakoni wong akeh, disekseni wong akeh. Dadi jelas niku dono sing ngingkari salat 5 waktu. Wal wajib bulan utawi istilah wajib nek diatof nang al fardhu berarti macane nggih wal wajibah. Lan sak temene istilah wajib inggih menika ma barang maksudnya perbuatan wajib. Sabata kang terkonfirmasi apa ma utawa tetep apa ma didalilin kelawan satu dalil fi ingkang iku teng jerone dalil syubhatun utawi satu ketidakjelasan atau kekaburan. Jadi istilah wajib niku nek teng nggone Imam Abu Hanifah niku dalilnya masih mengandung kekaburan, gak jelas Mas. Ndak qot'i. Contone kal witri kok dene salat witir. Contone malih kaya dene maca surat Fatihah teng jerone salat wajib. Niku bagi Imam Abu Hanifah hukume wajib. Sanes fardu. Oh iya. Oh iya terima. Nggih leres Mas. Wattafaqulan sepakat sapa para imam mazhab ala anna nawafil ar-ratibata sak temene pira-pira salat sunah ar-ratibata ingkang rutin, maksudnya salat sunah rutin iku rakaatani 2 rakaat qoblal fajri saderenge fajar. Terus wa rakaatani lan 2 rakaat qoblal zuhri saderenge zuhur.
Wa rakaatani lan 2 rakaat kalih rakaat ba'da sak sampune zuhur. Wa rakaatani ba'dal maghribi lan kalih rakaat saderenge sak sampune maghrib. Wa rakaatani lan 2 rakaat ba'dal isya'i sak sampune isya. Tsumma mengko nuli zada nambahi Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i qoblal asri saderenge salat asar arbaan ing petang rakaat. Abon Imam Syafi'i dudu we. Ya Imam Syafi'i dudu. Nyapa tuh Imam Syafi'i Mbak Abu Hanifah seneng arek kok. Lah iya kuwi mbok. Biasa ae. Biasa ae ngono. Illa anna Abi Hanifah, Abu Hanifah hanya saja nek Jawane ya kejaba. Apa Mas anune Mas Jawane Mas? Angin. Oh angin ya, angin. Oh iya angin. Illa anna Abu Hanifah, angin sak temene Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah kala iku ngendika sapa Imam Abu Hanifah. Ngendikane wa insya'alan lamun karep sapa wong rakaataini. Piye ngarepe iki? Wa insya'a dadi rakaataini niki kok wa insya'alan lamun karep sapa wong mongko salat sapa wong rakaataini ing 2 rakaat sadurunge asar. Sadurunge asar. Wa kamala lan nyampurnakno sapa wong qabla dhuhri sadurunge zuhur arbaan ing 4. Sadurunge asar iku mek loro. Sebelum asar 2, kalau sebelum zuhur 4. Ngono Imam Abu Hanifah. Wa zadalan nambahi mali Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i fa kamala moko nyampurnakno sapa Imam Syafi'i. Atau nek niki nggih kadose kamala iki faile Abu Hanifah Mas. Nyampurnakno sapa Imam Abu Hanifah qabla dzuri sakderenge zuhur arbaan petang rakaat. Wa zadalan nambahi sapa Imam Syafi'i fa kamala moko nyampurnakno sapa Imam Syafi'i ba'da sak sampune salat zuhur arbaan yo ing petang rakaat. Jan salat wong piye iki nek Imam Syafi'i mbek Imam Abu Hanifah dilakoni tenan Mas. Iya. Ndak koyo ngene-ngene iki. Nek Imam Syafi'i ini. Iya, mbek Imam Abu Hanifah ne. Kalau ini hanya sebagai pendengar pendapat ya. Iya, pendengar pendapat. Ya alhamdulillah. Pendengar lho Pak, beda lho karo pelaku. Iya beda. Waqala ngendika Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Mbek komentator yo. Ndak melok mikir. Enggak melok golek dalil, nyelatu. Ngono kuwi kelakuane komentator. Waqala Abu Hanifah ta ngendika sapa Imam Abu Hanifah, insyaallah mun karep sapa wong salat moko salat sapa wong ba'da sak sampune salat asar salat zuhur. Nggih, salat zuhur arbaan 4. Wa insyaallah mun karep sapa wong salat ngono jane iki jawabe. Salat rakaat ini moko salat sapa wong rakaat ini ing 2 rakaat iso 4 iso 2 lah. Pokoke gak ono tahiyat awale. Wa zadalan nambahi Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah arbaan ing 4 qoblal isya'i saderenge isya wa kamala lan nyampurnakno sapa Abu Hanifah ba'da sak sampune isya arbaan ing 4 rakaat titik. Wa sunnatul jumu'ati arbaun qoblaha wa arbaun ba'daha lan utawi sunnah rawatib salat Jumat iku arbaun 4 petang rakaat qoblaha sadurunge salat Jumat wa arbaun lan ugi petang rakaat ba'da sak sampune salat Jumat. Aduh awake ngene iki urusan sunah-sunah ngene iki. Aku seneng kapan sadurunge papat. Sadurunge masjid si loro. Terus Papat ae langsung. Papat tangga papat Pak, gak iso. Ya langsung. Kan gak tadi omong nih opo iki? Lho lah iya. Ya langsung papat ae to daripada salat tahiyatul masjid. Aku subuh papat. Yo isakmu. Iya. Saya durunge subuh. Kan bener. Bacok cengele ya. Pas subuh papat ya. Bacok cengele yang iki. Apa Hanifah bacok cengel. Cengele bacok ya wajib ditunda-tunda. Lho, iku memanfaatkan keluasan yang diberikan oleh Allah. Ngono Mas jawab. Ya enek ae jawaban. Supaya gak anu wis to, sah-sah. Pikiranku lah apik, ra pikiranmu. Heeh. Faslun pun sampai niki mawon matur nuwun ingkang kathah mugi-mugi niki bermanfaat barokah fid dunya wal akhirah. Allah alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok iso goreng ngene iki piye, Mas? Apa? Digoreng tapi iki. Apaan
Makanya tuh. Dikukus tapi. Lah iya toh. Tapi kok iso garing? Kan tahunya sih digoreng sih, Pak. Lah tahu gak digoreng terus piye? Oh iya. Dikukus kok gak teles ngono lho. Kan tipis. Ujung sini kan. Tahu sitok ya toh. Dari telu, Pak. Jadi tahu iki gak terlalu kroso momen nek menit gak dan sitok di loro. Mandel lho, Pak. Nek bisa sama tambah dari telu. Tipis. Untuk perkembangan lah. Lah aku ada di pitu, Pak. Hmm? Sekira nyuwek iya ya. Semakin tipis semakin soro aja tadi. Ini sekali siji wawet. Ini apa tuh tempatnya ini? Bablas. Oh iya. Malah bahas tahu.